Kalau lanjutaken Mbah, tiang nek kabundut itu kan mayoritas kan prosesnya bagi diislamake. Ya. Tujuannya kan mangke kajenge masuk surga. Lah, misalnya tiang itu nek kabundut, tiang ini pun nakal, dia mboten mengenal napa niku kebaikan, napa nggih saged masuk surga, Mbak. Kuwi lek munggoku gerak-akalan. Nah, nggih, monggo gerak-akalan. Ya saiki ngene ae. Kuwi kan ditatanane mangkanya ajaran yang umum iki ngangge cara apa yang paling benar ya. Selain ini berarti salah. Tidak itu. Nyatane bisa kembali ke surga kabeh urung padha nyatane. Lek ajaran Jawa kan bener ya, siapapun orang ngarani suku, agama, ras lan liya-liyane ya. Sing penting tumindake bener, bisa ke jalan benar. Ya pas saiki sok lek kowe mikirne surga kowe lek munggo mbahno khayalan sia-sia bae yes khayalan kenyataannya. Sekarang mari kita pikir yang sekarang bersama-sama mbahno berbuat yang baik, itu aja ora usah dinteni besok sing barang mesti. Kebanyakan mati kan mesti ya Mas ya nggih. Ora usah dinteni teko sampean duwe kepercayaan teko enggak. Ya wis teko mesti teko rasa dinteni terus gangge gawe sangune rono ki ngangge apa kan dengan perjalanan bukan sing ahli sembayang lho Mas winginane kak tak omongne lho ya nggih saiki ayo diteni kuwi senek unen-unen gen mlaku saiki arek dhewe ngenteni karo mlaku ngene lho nggih lek ngenteni aja mandeg ora teko nggo ayo iya mari kita jalan bersama-sama demi bangkitnya Jawa ini. Ya sampean nggih mlaku teko ndi-ndi iki. Nggih. Tujuannya untuk pemaparan Jawa kan. Jarane golek sisik melik sesepuh, pini sepuh yang bisa mengatakan Jawa kan itu. Lanjut, Bah. Ini bagaimana cara mendapat ketukan hati dari Tuhan atau panggilan batin untuk mengenal jati diri atau ingin bertemu dengan Tuhan? Apakah perlu konsep atau ruatan? Dasar utamanya di rumahnya Mbah Nok kan jelas. Percaya diri, takut diri sendiri, jangan menyalahkan. Trap-trapannya sing diarani nutupi baban wosongo 10 tinutup. Bisa terjadi seperti yang Mas bilang tadi. Orang spontanitas dodok ngene tidak le. Mangkane diarani angel. Sing ngomong penak ya sapa winginane ki lho. Nggih. Padahal semua orang bisa. Nyawijine njumbuhne antarane lahire karo batine harus dipersamakan. Ditone lek iya ya lek ora ya ora kan itu kan. Prakteknya pripun Mbah kita praktekin? Prakteknya tetap dengan belajar menep. Belajar menep. Terus pandangannya kaya sing manggane kaya pasrah iki kaya wit-witan kae winginane kan wis tak jelasne. Jadi ini semua itu jane sing dhisik iki cara titik-titike praktek iki senek jane. Lah ini anu tentang posone ya Le, tak cuplik setitik. Gene kok iso dawa ya silakan ya. Nggih. Lek mungguhe wong Jawa diarani poso iki sing wis iso ngeplasne sekabehing rasa. Kuwi tembung poso ya. Kuwi sing tak nyatakne ngono kuwi. Ya bersyukur ya kaya dulur-dulur sing adoh iso padha rene iki ya. Mbake bersyukur lah ini nanti titik-titik mau bangkitnya generasi penerus ya Mas ya. Ayo kaos Mbahno iki disebarluaskan. Kurang akeh gekno ngono wis. Siap. Harus ora siap piye. Mangkane Mbahno iki ngawiti kan ngono ya Le. Miwiti. Wis saiki nek sing gak trimo Mbahno ngomong tentang Gusti Allah kira-kira. Tekan ana kiai-kiai sing kon ngono.
Ini ate, aduh kok bangga dibungkus. Wis jelas kok. Mbak niki wonten pitakenan malih Mbak No. Tentang rasa di tubuh Mbak. Adakah maksud tertentu secara gaib tentang rasa hangat, rasa dingin, atau ada seperti semut berjalan di ubun-ubun? Ya sekarang kalau kita percaya adanya tubuh manusia itu terjadi dari unsur 4 itu tadi jelas kali. Teko bumi geni banyu angin, ya rasa panas ya genine, anyis ya banyune, isis ya angine, ngono lho. Maksudnya Gemprole banyu, geremet-geremet kaya semut. Makanya unsur 4 itu tadi sandene ditanduri subur, tanduri jagung ya tukul jagung, tanduri bener tukul bener, tanduri pari tukul pari. Nah itulah namanya ngunduh waing pakarti. Lire tandurane tukul, aja nyalahne kancane. Sing nandur jenengan sing disalahne Mas Indra kuwi kan cara kamuse ya ora pas ya Le ya. Oh, diakoni salahku dhewe, benerku dhewe itu. Ya terus sekarang nanti bersama-sama sama Mbah No belajar benar, intinya itu aja. Ya benar itu ya Le, satu kata benar lek dijabarne ngebaki jagat gitu loh. Benar yang mana kan? Terus siapa yang belum pernah ke rumah Mbak sing urung mandi? Ayo bisa mandi. Sing urung tahu mandi ngene Mbak mandi. Ratu adul samangke priyatun pundi Mbah lan agemane punapa? Saiki tak jumplik saithik ae ya. Nggih. Kelahiran Dali Alas Purwo. Wis. Sing Alas Purwo. Ya ngono ae wis. Soalnya terjadi di kok domisiline. Bener apa ora kata-kata Mbah No ngono lho. Yang dikatakan Mbah wis nusepe kan wis ratusan tahun ya. Nggih. Dengan adanya bangkitnya mumbule watu hitam, sileme gabus kan jelas kan bisa. Watu hitam kan abot ya. Nggih, Mbah. Logika enggak iso mumbul. Lah, gabus ki enteng, logika iso ambles. Nah, itu kan sing diarani wolak-walik zaman, sing nang ngisor nang dhuwur, sing nang dhuwur malih nang ngisor. Reinkarnasi bisa, terus roda berputar, cokro manggilingan. Jadi alam itu bergerak deh. Jadi ndak diam. Ya contoh kehidupannya manusia, gak enek sing susah terus ya Mas ya. Sing bunga terus ya gak enek. Melewati semuanya. Mbah, kata tiang sesepuh niku nek sanjang bahwa nanti nek sampun bangkite ajaran Jawa, ajaran Budi, harta-harta gaib Nusantara niki badhe bermunculan. Setuju. Nah, kula niki ngeten Mbah, sing kula bingung, sing dimaksud harta-harta gaib Nusantara niku pripun? Maksudnya niku Ya wujudnya napa? merupakan harta. Materi napa-napa Mbah niku? Ya materi. Nggih. Harta beneran. Napa niku nek diwastani hartane Bung Karno, Mbah? Iya. Berarti saat ini kados harta-harta Nusantara, harta Bung Karno tapi disembunyikan gitu Mbah. Lek ora ngono lho, Des. Nah, itu agak dihapus dulu aja. Ya, siap, Ini orangnya yang tahu. siap, siap. Ini tadi saksinya Gus Redi. Sing iki jangan sampai dianukan. Nanti di Mbah No digoleki wong didor. Real. Mantap Mbah. Berarti nyata wonten Mbah niku. Yakin kalau sumpah iki nemen to iki. Siap, siap, siap. Mbah No nganti iso kena
nang foto tak foto kena iki ya enek to mosok awang-awang tak foto. Niki wonten pitakenan Mbah saking Mas Gozin. Ya, Siapakah yang memberikan nama Jawa, Mbah? Jawa itu mulai ciptaan Sang Yang Tunggal pertama ya Le. Jawa Dipa kan wis enek werdine jagat kang gumelar iki kabeh ciptaan ingsun wadah tukulan ingsun. Di atas bumi kureping langit kang wujud kang urip kabeh umat ingsun umat Islam. Ingsun kang uripi panggonan ingsun ngebaki jagat. Jagatku jagat cilik jagat gede ingsun tanpa ambedani. Sang Yang Tunggal jawabannya. Yang Tunggal ya. Mulai awal jagat saisine dicipta sama Sang Yang Tunggal jenenge Jawa Dipa sing jenenge menungso sing wis enek mulai lahir itu tadi kira-kira cetha lha Gusti Allah Tuhan swarga neraka kirik wedhus apa sing nang donya iki menungso cangkeme menungso lho ya eneke aksara. Makanya unsur 4 itu tadi seandainya ditanduri subur, tanduri jagung ya tukul jagung, tanduri bener tukul bener, tanduri pari tukul pari. Nah itulah namanya ngunduh waing pakarti. Lirik tandurane tukul, aja nyalane kancane. Sing nandur jenengan sing disalane Mas Indra iki kan cara kamuse ya ora pas ya Le ya. Oh, diakoni salahku dhewe, benerku dhewe itu. Ya, terus sekarang mari bersama-sama sama Mbah No belajar benar, intinya itu aja.